Mesti dijaga kemurniannya. Namun ada kala jadi dari surgaku. Oke, seluruh hadirin dan seluruh tamu undangan. Itulah sebuah tembang dari sampul albumnya Ustadz almarhum Ustadz Jefri Al-Bukhari, Bila Dari Surgaku, yang kiranya sangat tepat sekali apabila dibandingkan di dalam acara resepsi pernikahan Gus Mait dengan Ning Arika yang hari ini digelar acara resepsinya. Abang tadi ralnya kok nggak ada doa nih rong metu. Sembari menunggu kedatangan ke Raja dan Ratu Sehari beserta seluruh pengombyong hadir, masih ditemani dengan campur sari religi. Saking Tugu, saking Tugu Jaya. Monggo diaturi. Nggih, matur suwun. Tunggal guru, kamulan. Ya Allah, ya. Ya Allah, ya Allah. Dek nasabe padha nasibe beda Kyai. Ustaz Solikin. Nggih. Onom. Monggo diterusaken sindene riyen nanti bisa bergabung untuk para panitia tamu undangan bersama grup Sholawat Campur Sari bergantian berlaborasi dengan Sholawat Campur Sari organik. Monggo dados. Jadi hadirin yang kami muliakan, tentunya pada hari ini sangat spesial sekali, sekaligus sangat luar biasa sekali karena sudah dihadirkan campur sari religius dan juga iringan-iringan musik modern. Jadi semuanya walaupun ini nasionalis tetapi juga tetap religius. Kemudian campur sarinya juga tradisional dan sangat religius tentunya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaihi. Tak mampu melangkah tanpamu. Hadir seluruh tamu undangan dan seluruh pengembion pengantin mungkin sudah hadir, sembari menikmati menunggu seluruh rangkaian acara resmi kita laksanakan. Seluruh tamu undangan silahkan menikmati, sudah disajikan di atas pentas oleh keluarga besar Bapak Yai Mu'arif untuk menghibur seluruh tamu undangan tentunya, dan juga sebagai wujud rasa sukacita dari keluarga besar Bapak Yai Mu'arif untuk mengadakan acara resepsi pernikahan atas putranya yaitu Gus Maid Ali Ainul Gurri dengan Ning Arika Nasiroh pada hari ini. Sebuah tembang Harga Diriku ini milik sampulnya albumnya Wali. Tahun berapa itu saya masih kuliah kayaknya waktu itu. Jadi kuli payah. Sekarang tambah payah gini. Saya rasa sangat cocok sekali di acara yang penuh cinta seperti ini, penuh kebahagiaan. Bagi istri adalah harga diri bagi suaminya, dan suami adalah harga diri bagi istrinya. Begitu kiranya pesan yang terkandung dalam sebuah tembang Harga Diriku miliknya Sampul albumnya Wali. Masih dari sampul albumnya Wali ada Sayangnya Harus Lahir dan Batin. Tentunya kemeriahan pada kesempatan pagi hari ini hingga akhir nanti didukung oleh DS Audio dari Sumedang Sari, Oku Timur, kemudian ada Amanda Wedding Organizer, kemudian ada tadi apa di depan itu? Osla Tenda kayak di depan tadi. Dengarkanlah aku cerita hatiku, cerita tentangmu. Aku mau ikhlas, ikhlas menyayangimu. Tutur yang tahu. Aku telah berjanji menyayangimu lahir dan batinku. Aku telah berjanji mendampingimu lahir dan batinku. Andai yang kau tahu, ku siap mati untukmu, jiwa dan ragaku. Cukup aku dan Tuhan yang tahu. Aku telah berjanji menyayangimu lahir dan batinku. Aku telah berjanji mendampingi batinku. Ahlan wa sahlan bi hudurikum untuk seluruh pengombyong dan juga tamu undangan yang sudah hadir dalam acara resepsi. Ayo Gus, daripada Meneng ngiringi sholawat ya Nabi karo musik kuwi Gus. Ngono Gus. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina hadirin yang kami muliakan, kita saksikan di tengah-tengah acara kedua mempelai tengah hadir di tengah-tengah kita, perlahan dipimpin oleh Bapak Imam Barizi untuk menuju singgasana kemuliaan, singgasana raja dan ratu sehari kita. Kita saksikan dengan perlahan Gus Maid dan Ning Arika yang sudah sah menjadi suami istri pada tanggal 18 Agustus yang lalu, kini tengah berada di tengah acara resepsi dengan anggun, elegan, penuh wibawa menuju ke singgasana pelaminan. Didampingi dengan yang mulia Bapak Yai Imam Barizi, teriring doa seluruh pengombyong dan seluruh tamu undangan keluarga besar Bapak Yai Ma'ruf, Bapak Yai Ma'arif beserta seluruh keluarga besar, menjadikan semoga menjadikan keluarga Gus Maat Ali dengan Ning Arika menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Hadirin yang kami muliakan, selanjutnya sembari menunggu seluruh perangkat acara resepsi pernikahan Gus Mait Ali Ainul Ghurri dengan Ning Arika Nasiroh, cukup di suasana resepsi, kita lanjutkan dengan campur sari religi untuk menunggu semua perlengkapan acara hadir. Selamat menikmati hidangan yang sudah disiapkan oleh keluarga besar. Semoga apa yang sudah disiapkan oleh keluarga besar Bapak Abah Yai Mu'arif sekeluarga besar dapat memberikan kesan positif, dan tentunya kami harapkan kepada seluruh hadir tamu undangan, baik pengombyong, pengantin dari BK 16 semuanya, agar tetap senantiasa mendoakan kedua mempelai agar menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Monggo. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ya Rabbi bil Mustafa wal maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa wal maqasidana waghfir lana واغفر لنا ما تعسر الرحيم الذي ترجى شفاعته لكل لكل من الأول Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya badrati, ya badrati, Monggo Mas. Sambil menunggu acara akan kita mulai, kami dari grup Sholawat Campur Sari Berkah Budoyo nanti bisa bergabung bersama kami grup Sholawatan Campur Sari Berkah Budoyo. Mudah-mudahan acara ini nantinya Gus Faid dan Ning Arika diparingono barakallahu laka wa baraka alaika wa ala jamihuma fil khair sakinah mawaddah warahmah wal barakah. Allahumma amin. Monggo deh. Allahumma sholli alaihi. Hadirin wa hadirat sedaya para rombongan kemanten ingkang sampun dugi sambil duduk manis nikmati unjukan lan daharan lan sapitunggalanipun ingkang sampun disediakan oleh panjenenganipun liqadai hajatin awalihi beliau Simbah Yai Haji Ahmad Muarif sedaya panitia ingkang sampun tugas menyiapaken diaturi kalih ngregengaken adicara ingkang badhe mengki dilampahi niki kanthi layar-layeh nikmati unjukan lan daharan solawat campur sari berkah budaya dari desa Tugu Jaya. Nah, niki panjenengan Mbah Yai Hanifan, Yai Imron, sedaya para kiai ingkang boten kula saged sebutaken setunggal-setunggal niki murite Bajuk niki. Tadiman wal ikroman boten ngirangi sedaya penghormatan dumateng sedaya para kiai bini sepuh aji sepuh sambil ngregengaken adicara ingkang mangke badhe dimulai walimatul arus niki bersama solawat campur sari berkah budaya niki wau enten sing nyuwun lagu nyidam sari. Monggo kanthi mengke dimulai adicara. Yahmene kok nyidam lho. Sesuai mantan anyar nyidam. Oh ngono. Wis mugi-mugi Guse Gus Maid kalih ning Arika paringono enggal-enggal diparingi momongan. Allahumma amin. Monggo yuk dados. Sinden tuwek kok ya enak lho. Rasa ngelem to. Isin aku minder nih Pak Yai. Niki nek teng griya mboten dados sinden, teng mriki mawon sinden. Buruh tandur, wajah tua wajah iya. Wajahnya ora bermutu nek diundang nggon Sumedang Sari ngentekne biaya. Tapi yo wis. Jan kaya wedhus tuwek-tuwek. Ngono kuwi mau tak niati nyenengne Guse Gus Maid. Wis kenek bleduk nggo wong tuwek untune entek ya Allah. Ngono kuwi mau ya berkorban demi jenengan Gus. Muga-muga rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Amin amin. Selawat campur sari kula ngomong kalih Gus Burhan gratis Gus, ora usah dibayar. Lillahi ta'ala. Wis tapi jereke wong mburi kae nek ngundang selawat campur sari niat golek sangu dosa. Luwe dosa nek ngundang selawat campur sari doh kene doh kono ora disangoni. Yo Nden, dados Nden, sinden tuwek kaya penak. Yo dados. Muhammad. Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Monggo MC diaturi. Resepsi, acara resmi resepsi akan digelar. Kita saksikan dulu penampilan persembahan seluruh tamu hadirin dan seluruh pengombyong pengantin dan juga tentunya untuk kedua keluarga besar yang saat ini tengah berbahagia. Perlu kiranya kami sampaikan bahwasanya kenapa sebelum acara resepsi dimulai dibuka dengan persembahan tari piring. Secara filosofis tari piring ini adalah sebagai ungkapan rasa sukacita, kebahagiaan atas kesuksesan. Begitu juga menggambarkan rasa kesuksesan Abah Yai Ahmad Mu'arif dengan Ibu Nyai Hajah Basiroh yang sudah sukses menikahkan putra tercintanya. Berikan aplaus yang meriah untuk persembahan dari Pondok Pesantren Darussalam. Sekali lagi beri aplaus yang sangat meriah atas penampilan tarian-tarian piring yang merupakan juga sebagai filosofi indahnya, yaitu akulturasi budaya, di mana tari piring ini asalnya dari Sumatera Barat, mewakili dari negeri Sumatera kita, dan juga sudah disiapkan di atas pentas mewakili adat Jawa dan juga adat-adat modern. Hadirin yang kami muliakan, telah sampailah kepada saat acara resmi. Oleh sebab itu izinkan kami undur diri, dan untuk memandu acara selanjutnya kami haturkan kepada Kiai Samsuri Maimun. Kepada beliau disilahkan. Mohon maaf, mohon perhatian karena acara sudah agak siang. Monggo acara kita mulai bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq wan nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Riba an sunnati falaisa minni. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minas sahidin sakirin. Summalhamdulillahi rabbil alamin. Hadratal mukarromin, para alim ulama, dumateng para sesepuh bini sepuh, dumateng para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus panjenenganipun Al Mukarrom Romo Ki Haji Muhammad Rudianto saking Pekalongan, Jawa Tengah. Panjenenganipun Al Mukarrom Romo Ki Haji Nuruddin, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ummah saking Pekalongan, Jawa Tengah, ingkang kawula hormati kawula mulyakaken. Wana khususon panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kyai Haji Ahmad Mu'arif selaku Sohibul Hajat sekaligus pengasuh Pondok Pesantren Darussalam Sumedang Sari sekeluargi ageng ingkang kawula mulyakaken. Dumateng panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Subhanifan Tren Miftahul Huda saking Bumi Harjo. Panjenenganipun Romo Kiai Haji Hufron Munir, pengasuh Pondok Pesantren Darul Mukomah Sumedang Sari Dusun Camporjo. Panjenenganipun Romo Kiai Haji Imam Barizi Makbul, pengasuh Pondok Pesantren Darus Safaat saking Tugu Jaya Oki. Panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Haji Sukron Makmun selaku Kepala Bidang Pendidikan Pondok Pesantren Darussalam Sumedang Sari lan dumateng seduwaya para kiai, para pemangku masjid-masjid dan musola ingkang boten saged kawula sebataken asmane setunggal lan setunggalipun. Mudah-mudahan boten mengurangi rasa hormat takdim kawula dhateng panjenengan sedaya. Dumateng aparatur pemerintahan desa, Bapak Kepala Desa Desa Sumedang Sari dan seluruh perangkat desa yang kami hormati, dumateng para bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, bapak haji lan calon hajah ingkang kawula hormati, dumateng pengombyong kemanten putri nggih punika keluarga besar Bapak Jamaluddin saking Sriwangi BK 16 ingkang kawula hormati, dumateng sedaya para alumni, wali santri dan para santri Pondok Pesantren Darussalam ingkang kawula hormati, teristimewa dumateng kedua mempelai panjenenganipun Gus Maid Ainul Hurri MPD bin Kiai Haji Ahmad Mu'arib kalian Neng Arika Nasiroh SPD. Bapak Ibu hadirin tamu undangan sedaya ingkang kawula hormati, kawula mulyakaken. Langkung rumiyin monggo kita sesarengan ngawali syukur kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin. Karena yang mana pada pagi menjelang siang ini kita sedaya atas taufik dan hidayahnya, atas kodrat lan irodahnya, kita sedaya dipun temokaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten majelis ingkang penuh barokah punika dalam rangka kita menghadiri pernikahanipun putra beliau Romo Kiai Haji Ahmad Mu'arib inggih punika Mas Maid kalian Neng Ariha. Mudah-mudahan acara kita pada pagi hari ini hingga paripurna sakmangke tansah pikantuk berkah, hidayah, maunah lan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya robbal alamin. Sholawat diriring salam mudah-mudahan terlimpahkan dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semoga kita semua mendapatkan syafaat saking beliau binjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin ya robbal alamin. Bapak Ibu hadirin tamu undangan malenggah sedaya ingkang minulya, kangge menyingkat wekdal monggo acara walimatul arus nggih punika pernikahanipun panjenenganipun Gus Maid kalian Neng Ariha wonten enjang punika kita wiwiti, kita milai sesarengan kanthi serangkaian acara-acara sebagai berikut. Ingkang nomor setunggal inggih punika pembukaan, ingkang kaping kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Acara salajengipun inggih punika sambutan-sambutan, ingkang sepindah inggih punika kata penyerahan saking pihak mempelai putri lan dipun langsungaken kata penerimaan saking pihak mempelai putra. Acara ingkang salajengipun inggih punika inti atawin mauidatul hasanah. Acara ingkang terakhir inggih punika doa saha penutup. Pramila monggo acara wonten ing injang punika kita wiwiti, kita bikak sesarengan kanthi waosan suratul Fatihah dengan harapan dan doa mudah-mudahan acara punika awal hingga paripurna sakmangke tansah berjalan kanthi khidmat lan lancar lan pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa ala niyatina sholihah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih kangge acara ingkang kaping kalih inggih punika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun sampaiaken dening panjenenganipun Al Ustadz Muhammad Nur Fuajim. Dumateng panjenenganipun Al Ustadz Muhammad Nur Fuazim, waktu kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas bakumul